manungsa urip ning alam donya wajib usaha kelawan donga. Kak wes iku mau tok. Wajib usaha kelawan donga hasil ora maksud kang den sejo kumantung ngersane sing maha kuasa menungsa urip tinitah padha ada benda dunya dicata beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani gak ngono. Akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula uripe ngongso rina wengi golek donya kaya wong sing gak ngono lali agama selawatan marhaban ya nurul aini marhaban jadal husaini marhaban alan wasalan marhaban ya khairatai menungso urip ning alam donya wajib usaha kelawan donga has wis mari ngarepe tok hasil ora maksud kang den sejo kumantung ngersane sing maha kuasa menungsa urip tinitah padha gak enak ngono sih. Benda dunya dicata beda mula ati kudu tansah nrimo ora usah meri-meri karo tangga wes dikandani akeh wong stres mergo uripe gak beres tansah ngersula atine ngongso rina wengi golek donya lali agama selawatan marhaban ya nu marhaban husaini marhaban alan wasalan marhaban ya khairah ta'i.